Mboten nginten babar pisan. Paduka Rama pukulun ingkang rawuh wonten ing Pesanggrahan Teja kinurung wonten ing pucaking Gunung Madyakanda. Punta sayekti wiwit kita budal alaku tapa ning pucaking Gunung Madyakanda. Ulun ingkang tansah tutwuntat kelawan laku jantra kita ya mung ulun sesinglon wujuding sona kelangenan kita Puntadewa. Aduh pukulun mboten nginten bilih paduka ingkang sesinglon wujud sona ingkang sansang ngetutaken dhateng lampah kula Puntadewa. Wonten timbalan sayekti iki wis ganti jaman. Negara Ngamarta lan Ngastina wis ora kinucap maneh. Nanging samengko ana ing Nuswa Jawa wis ketekang para priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Mara nggih rungokno dawuh ngulun. Ana ing wetan bener ngalor ngetan parane ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah. Papan panembah mau kinarya manembah dening para wong-wong kang padha ndherekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning Nuswa Jawa. Mara sawanana ndedhe pleya marang kraton Demak Bintara. Ulun percaya lamun ana sawijining panata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulanira Puntadewa. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nuname pasang Kalimantabi dina bena ngilodone dumawahing tawang tuwak Koko Prabu. Sepinten dedosan ingkang badhe kula sandhang dene kula wantun ngrungini dhateng sabda pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma namung emang ing raos ingkang tan bangkit pinambeng bawanipun wiwit ingkang rayeng Madukara manjing wonten telenging sanggar pelanggatan ingkang wigatos namung kepengin nyadong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ewa dinengga sak mangke dereng wonten wiyos sing pangandika Paduka menggah menapa ta wigatosipun. Dene sampun ngancik sabta ari klungguhan menika Kanjeng Koko Prabu mboten kepareng medal saking sanggar pelanggatan malah tumunten apatrap semedi wonten ing sanggar pelanggatan Koko Prabu mugi kepareng wajeng karsawetawis jugaranggen Paduka lampah semedi kepareng wambabarana dhateng ingkang rayipun Arjuna. Kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna Koko Prabu jimat sembahan kula. Wah, barep kakangku ora beda karo sing dirasake Jlamra. Ing atase wis satara nggonku ngancani karo barep kakangku mabar ana ing sanggar pelanggatan. Ora ana ingkang gumana musik ana ing telenging atiku mung enggal aku kepengin nampa dawuh timbalane barep kakangku. Wigatine apa lan karsamu sing kepiye? Dene barep kakangku mapan ana ing telenging sanggar pelanggatan yen to pancen ana wigati mara gage dawuhna marang kadang-kadangmu kabeh nadyan wis keladuk yuswa kaya wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji. Yuswane barep kakangku apa dene umurku lan umure Janaka ingkang wis watara lama urip ana ing Madyapada
ewadene kasetyaning kadang-kadangmu ora bakal luntur. Mula ingkang dadi gegayuhane barep kakangku bakal disengkuyung dening sakabehing para kadang. Daturi paring pangandikan barep kakangku, aja kaya bocah cilik. Kabeh perkara wajibe padha dirembug. Yen ana bab ingkang kudu mbok ngendikake, aja kok simpen ana ing jroning ati tumrap babarana marang kadangmu Werkudara. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi pun nakula semanten ugi kula cemadhong dawuh. Inggih Koko Prabu, kula ingkang naipun sadewa cemadhong dawuh. Wonten wigatos menapa dening Paduka Kanjeng Koko Prabu? Kepareng amangsah semedi wonten ing sanggar pelanggatan menawi kepareng hamba baron ingkang sejati kula ingkang rayipun kembar nedya ngangluraken jangga nilakaken karna mastuti sabda tuma Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing ngamarta Koko Prabu Puntadewa Handra ingkang muswita kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Nyuwun agung muga ngayomana marang panjenengan ingsun kadangipun Kakang Werkudara barep kanggo ana dawuh apa Arjuna kula neng maring dawuh nah kula sedewa iki wonten timbalan Koko Prabu inggih Koko Prabu wonten timbalan Uruhanira ya Dimas etungane wong urip ana ing alam padhang mono sejatine mung telu cacahe ya kuwi siji lair loro netepi kewajiban kaping telune mati monggo pitungan nganggo nalar ingkang ganep wis mataun-taun Pandhawa nggone urip ana ing alam padhang Pandhawa wis nglakoni pirang-pirang lelakon ingkang minangka dadi kewajibaning para Pandhawa nalika Pandhawa ginarisake urip ana ing alam padhang linairake dening guwa garbaning Kanjeng Ibu nalika semana wis tinulis marang kodrate apa ta kewajibaning para Pandhawa dene tinairake ana ing alam padhang dene ingkang angka loro kewajiban ingkang sinangkul dening para Pandhawa sayekti saka pitunganing pun Kakang dina samengko wis tuntas wis rampung Yayi lire piye barep kakangku paring dawuh ingkang kaya mangkono wiwit Pandhawa enom muda padha urip ana ing negara Ngastina tansah ginulwentah dening lelakon ingkang banget gawe prihatin ingkang padha wunima nanging Pandhawa tetep ruket marang kewajibane linakonan kanthi tewajuh sabar lan ikhlas katemaning Pandhawa entuk negara Kamarta ya negara iki ora liya kejaba saka pambudidayaning sira Dimas Werkudara
kelawan Arjuna duk nalika semana babat wana marta wekasan entuk triman kanugrahan saka Sang Hyang Bathara Indra wujuding praja ingkang winastan Indraprasta ya negara Ngamarta. Tetaunan pun Kakang nalika semana minangka dadi pengayemaning praja Ngamarta. Pun Kakang minangka dadi makuthaning bangsa Ngamarta. Negara Ngamarta wuwuh dadi praja ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Ingkang pungkasane Pandhawa kudu nyabrang getih wis kinudrat marang kodrating Wang Mahanasa. Pandhawa kudu mungsuh kelawan para Kurawa ingkang satemene kuwi kadang dhewe nglakoni perang gedhe kang winastan Baratayuda Jaya binangun nadyan para sepuh ngendikake yen to Bratayuda kuwi perang suci. Sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake. Ing kono bakal tinandha luwaring punaki sarta luwaring sumpah ing wis diucapake ngantraning Pandhawa lan Kurawa. Dimas nalika semono 18 dina nggonipun Kakang lawan Siadi nglakoni perang Bratayuda wisuh getih sedulur ya kuwi kadang-kadangku para sata Kurawa nganti pungkasaning Siadi keduga gawe pepati sarta patining Prabu Duryudana ngastina dadi kukupaning para Pandhawa. Tumrap ingkang padha wuninga, tumrap ingkang padha ngarani Pandhawa minangka utusaning adil ingkang brasta angkara murka, ya angkara murkaning para sata Kurawa. Nanging Yayi Uruhanira tumrapun Kakang apa ingkang disebutake para pinter mau sayekti ora padha kelawan ingkang mapan ana ing penggalihing pun Kakang. Dina samengko Puntadewa kaya kebak ing dedosan. Dina samengko uriping Puntadewa kaya nggembul rasa dosa ingkang ora bakal isa ilang selawase urip merga aku mentala nyedani kelawan pepundhenku kabeh. Ya kuwi pepundhenku para sata Kurawa. Yayi dadi wruhanamu ya Werkudara kanan ingkang kaya mengkono mau ora isa ndak ilangake selawase urip nganti tekan dina iki rasa dosa mau isih mrawasa ing penggalihing pun Kakang nganti ngancik para Pandhawa entuk sasmitaning Jawata bilih Pandhawa bakal manjing ana ing alam kamuksuan nanging kena ngapa isih sangga runggi penggalihing pun Kakang nggone bakal manjing alam kamuksuan jalaran dedosan ingkang ndak sandang tumrapun Kakang iki wis ora bakal iso diapura dening panguwasaning dat kang murwendat Werkudara. Ose barep Kakangmu Werkudara kepiye yen petungan cara agal pancen bener apa ngendikake nanging kuwi kudu eling ngendikaning para brahmana ngendikaning para pinter yen to Pandhawa ora nglakoni perang Bratayuda ateges barep kakangku aku Janaka lan kembar padha karo nandur angkara murka ingkang bakal nguwasani jagat raya. Monggo ngendikaning para pinter ngandhake yen to kamurkaning para sata Kurawa candalaning Duryudana ora bakal isa ilang yen to ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese angkara murkaning Kurawa candalaning Duryudana ora bisa ilang yen Kurawa lan Duryudanane isih urip ana ing alam padhang. Bareng kakangku ana ing kene iki kowe kudu pilah, ana ing kene iki kudu iso mbedakake endi ingkang minangka dadi kewajiban brasta angkara murka lan endi ingkang memateni marang sapepadane ning tanpa dasar. Dimas petungan nganggo dasar apa wae siadian pun Kakang tetep luput. Aku tak takut karo kowe luput karo benering menungso kuwi sing ngarani sapa? Luput kelawan benering menungso kuwi sing ngarani rasa. Luput salah yen nang endi? Luput karo benering menungso kuwi sing iso ngarani bener lan lupute kuwi ming sing gawe jagat ming sing nitahke menungso. Merga tumrap Werkudara bener kuwi eneng pirang perkara. Ana 3 perkara, bener awake dhewe, bener bebrayan lan bener tumraping sing gawe jagat.
bener tumrap awake dhewe iki bener tumraping Werkudara ning durung karuan bener tumraping wong liya bener tumraping bebrayan kuwi saiki owah gingsir saiki iso ngucap iya sesuk ora kosok baline saiki ora sesuk iso ngucap iya tegese isih iso owah gingsir wondene bener sejati kuwi bener panguwasaning dat kamur wengdan apa sing ditindakake manungsa yen tumrap Werkudara wiwit biyen apa sing tak lakoni dudu rasaku sing metung nanging tak pasrahke marang sing gawe jagat sing tak lakoni iki bener apa luput tak borongake karo sing gawe urip yen pancen luput tak tanggunge dosane nah yen pancen bener kabeh tak pasrahke marang sing gawe jagat monggo miturut pitungane Werkudara apa sing mbok ucapake mau bener tumrap awakmu dhewe nang ora bener tumraping bebrayan lan ora bener tumraping sing gawe jagat lire piye Dimas iso matur kaya mengkono merga kowe nggunakake rasamu rumangsa dosa merga kowe karo aku mateni Walakurawa ning durung karuan sing mbok rasake kuwi bener tumraping sing gawe jagat apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi dosa apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi bener kabeh dipasrahke karo sing gawe jagat mula aja sok rumangsa dadi ponakane sing gawe urip aja rumangsa dadi prunane sing gawe jagat yen tumindak ngene luput yen tumindak kaya ngono luput yen kowe patrape kaya ngene salah yen patrape kaya ngene kowe dosa sesuk kowe nek mati cemplung neraka anggepe sing ngucap kaya ngono ki ponakane sing gawe urip iya Dimas mula kang sangka kuwi barep ora usah dadak di perwasa rasamu aja mbok penggalih aja mbok petung kabeh sing dilakoni jroning Bratayuda kuwi pancen wis ginaris dening panguwasaning Gusti Pandhawa mengkari nindakake Pandhawa mengkari nglakoni kowe iso nyebut wong urip ki telung perangan lair netepi kewajiban lan mati kewajibaning Pandhawa mbasta angkara murka mongko angkara murka nalika semono disandhang dening Walakurawa tegese apa sing ditindhawuhke dening sing gawe jagat kowe karo aku minangka titah wis nindakake perkara bener karo luput pasrahke karo sing gawe urip ngono Yayi ya lan saya aku tak nyuwun prisa apa sebabe kok mbarep mapan ning sanggar pelanggatan mongko patrap semedi Dimas ngerti yo sejatinipun Kakang wis antuk sasmitaning dewa Yayi kaya aturingipun Kakang ingkang sekawit satemene kewajibaning Pandhawa wis paripurna Pandhawa wis nglakoni perang Bratayuda Pandhawa wis nurunake Ngastina marang Putu Prabu Parikesit lan putu-putu Pandhawa saliyane ingkang padha mukti ana ing negara Ngastina nalika semono jroning pun Kakang nglakoni sarinarite sesemek kron raja mala bebantal buta sarimbang Dimas pun Kakang nyumpena lamun to kadang-kadangku papat cacahe Yayi Werkudara Janaka Nakula Sedewa nalika semono katon padha nitih kreta tinarik turangga 100 mongko kreta mau mawa cahya Yayi sira lan kadangku Arjuna apa dene Nakula Sedewa bareng tak wis padhakake kreta mau ngambah Dirgantara tumuli ilang tak wis padhakake nanging Yayi sawise siadi katon ilang saka paningaling pun Kakang lah kok dadi pun Kakang kaya dene wong bingung kaya dene wong bingung kenganglangan ora weruh kiblat apa ya bakale beda kamukswaning kadangku catur kelawan pun Kakang ingkang bakal nakonan iki Dimas kadangipun Kakang Harya Werkudara mula kang sangka kuwi tumulipun Kakang Mahasingasamun ingkang wigati nyadong marang palimarmaning Gusti nyadong keteranganing Wang Mahanasa munggo kepiye lakuning para Pandhawa apa ya pancen Puntadewa kudu beda lakuning kelawan kadangku papat apa kadangku papat ingkang ora padha lakune karo Puntadewa nanging tumrapun Kakang upamata kaya mengkono ingkang dumadi pun Kakang mung bisa pasrah marang jidaring pasti pasrah marang kodrating Wang Mahanasa kadangku Yayi Werkudara sedhem jroning pasewakan bawa
kapraban dening Sang Nalendra Tama ing didemadaning sanggar Planggatan Negari Ngamarta nalika semanten midhang sabdanipun nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma Raden Werkudara datan katingal kagiat pasuryane jalaran wus puninga marang pengganing sang nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma ndadosaken tintring datan mubah datan musik nganti kaya reca candraning para Pandhawa dumadakan tanpa sangkan paran wonten satunggiling brahmana tlatah sabrang gagah pideksa ingkang wantun sarta saged mlebet madaning sanggar Planggatan karya cingak sanggaring para Pandhawa. Mendralon tata trapsianira ngacemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara kasunyatan Pandhawa mapan ning sanggar Planggatan mongko miturut saka penemuning pun Kakang ora ana nayaka punggawa ingkang padha wuninga Pandhawa nggone mapan ning sanggar Planggatan lha kok dadi iki ora ngerti sangkan parane ana sawijining brahmana mongko wujuding raseksa Dimas apa iki sajaya ora sebaine ing atase Pandhawa mapan ning sanggar Planggatan teka dheweke iso mlebu jroning sanggar Planggatan barep kakangku apa pancen iki utusaning dewa apa pancen iki utusaning Jawata ingkang wigati methuk marang para Pandhawa mulukake Dimbalana Dimas daturing lenggah ingkang sekeca ya kaya wis ora kurang kepenak praptaku kula nuwun sewu mremban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika brahmana saking pundi sinten peparapipun penemban lho namin pasang Kalimantabit pinepina ing londone demawahing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika pandhita saking pertapan pamengkang jagat pandhita saking pertapan pamengkang jagat nggih kasinggihan mekaten wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Begawan Bragalba utawa Bragalba Sang Tapa Begawan Bragalba nggih kasinggihan mekaten menawi urut-urutanipun kula piyambak boten mangertos awit cures kabes turun tegesipun kelangan lacak nanging miturut ujaripun para sepuh kula menika tasih wonten sambung darah kalian pepundhen kula eyang-eyang kula para Sata Kurawa inggih
Nanging ewa semanten sareng kula tangleti kula menika wayahipun sinten, kula menika buyutipun sinten. Saking para Sata Kurawa dereng saged wonten ingkang mestani. Merga kathahing para Sata Kurawa ingkang kacarita cacahipun nalika semanten 100 langkung. Duka kula menika menapa buyutipun Raden Dursasana kula boten mangertos. Duka menapa kula menika buyutipun Raden Citraksi. Kula iki boten mangertos. Namung kula menika tasih wonten sambung darah kalian para Kurawa. Mekaten. Nggih. Menawi mekaten menawi paduka Sang Penemban paring dawuh mekaten tegesipun tasih wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Alagar kalesan mekaten mila kedarang-darang kula menika saking pertapan pamangkang jagat ingkang wigatos kula menika badhe kepanggih kalian pekunden kula para Pandhawa. Inggih menika para Pandhawa Penemban kula pun Darma Kusuma Werkudara Arjuna miwah kembar dalah. Wah, braingaten lega raosing manah kula. Leganing manah kula menika krana kula saged pinanggih kaliyan para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih anggen kula lega menika kala wau ugi kula saged badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula sowan. Kula badhe ngaturaken sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi nalika kula mangsa semedi wonten ing sanggar pelanggatan pertapaning pamengkang jagat. Nalika semanten kula nampi wisiking jawata. Wisik kala wau kula kedah saged ngadhep para Pandhawa. Inggih sepisan ngadhepipun ing abdipun Bragalba menika boten sanes namung badhe nanjihaken wonten ing madaning perang Bratayuda nalika semanten menapa para saestu para Sata Kurawa menika ludes keles tanpa sisa sedaya pejah kaprawasa dening para Pandhawa. Inggih Penemban, upamiya kula kadak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe swara. Kula pasrahaken jiwa raga kula menawi Penemban Bragalba badhe ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun eyang-eyang para Sata Kurawa matur sembaru tanpa pepindhan. Namung mugi dados ing kawuningan. Sinuwun. Karana sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi bilih nuwun sewu. Para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi dinten kamokswan. Tegesipun para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi anggenipun sowan dhateng panguwasaning Dat Kamurwentan. Ewa semanten kula kedah sowan dhateng saipun Prabu Puntadewa. Menika namung badhe nglairaken dhateng menapa sampun kula tampi sasmitaning jawata menika kala wau. Kalepatanipun Pandhawa ingkang sampun tumpuk matimbun-timbun. Kalepatanipun para Pandhawa ingkang sampun boten saged dipun apunten dening panguwasaning para Jawata. Inggih menika anggenipun paduka wengis. Inggih menika anggen paduka mentala damel pejahipun para Sata Kurawa. Sakmangke kula ingkang pinasrahan supados anebus dhateng sedaya dedosanipun Sang Prabu Puntadewa, Raden Werkudara lan Raden Janaka sakadang kadheyan. Mila saderengipun paduka Gusti kula sanata menika manjing wonten ing alam kamokswan. Sowan dhateng pangulangipun Gusti ngibaratipun tiyang utang menika kedah nyaur langkung miyin. Mongko utangipun Prabu Puntadewa sakadang kadheyan menika sak gunung ngibaratipun. Kalepatanipun sampun boten saged dipun apunten krana panjenengan sampun mentala damel sedanipun para Sata Kurawa, malah kacariyos sedanipun pepunden-pepunden kula Sata Kurawa menika boten wonten ingkang seda limrah menungso. Sedaya dipun poteng-poteng dening para Pandhawa, sedaya dipun pejah, dipun sempal-sempal dening Raden Werkudara. Mila tumunten jawata paring dawuh kaliyan pun Bragalba. Sepados samangke kula sowan wonten negari Ngamarta mapan wonten ing sanggar pelanggatan ingkang wigati dinten sakmangke kula badhe nglampahaken menapa ingkang dados dawuhipun para dewa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Raden Werkudara, Raden Janaka, Nakula Sadewa saderengipun panjenengan mapan wonten ing alam kamokswan kedah nglampahi kados menapa ing linampan dening para Sata Kurawa. Panjenengan kedah kula pilara. Panjenengan kedah kula nampi dedosan nawi ganjaran saking Bragalba
supados sakmangke lunas saking Paduka gadhahi upayutang wonten ing alam padang saengga saged padang tindak Paduka wonten ing alam padang sinuwun. Bragalpa wonten dawuh tepung nggih. Yen kowe durung ngerti karo aku klebu. Eyangmu ya kuwi Werkudara. Ingkang nalika semono dadi senopati ning jroning Bratayuda Jaya Pinangun. Lan ngertiya yen kowe ngluputake barep kakangku iki kleru. Lho, lepatipun wonten pundi? Barep kakangku pisan wae ora nate melu perang Bratayuda. Wondene ingkang lakoni dadi senopati sing tanganku bisa gedhe Kurawa ya mung tangane Werkudara. Kelawan tangane Janaka. Kowe aja pisan-pisan ngluputke barep kakangku upama kowe kepengin nyaurke utange barep kakangku lan sak kadang-kadang sing kudu nampa Werkudara. Sing kudu nampa utange ora usah disaurke utangku Werkudara. Mapan menika ingkang kula kajengaken, mapan menika ingkang kula kersakaken. Mila sowan kula sampun Sang Prabu Puntadewa menika mboten kok mligi kula kepengin badhe maringi ganjaran dhateng Sang Nata Prabu Darmakusuma menika mboten. Namung ingkang kula ajab menika Raden Werkudara lan Raden Janaka ingkang saknyatanipun sampun damel pejaipun para Sata Kurawa. Menawi jengandika Raden boten nyaur piutangipun nalika sugeng wonten ing alam padang badhe keseluruh margi ingkang kleru anggenipun badhe anjog wonten ing kasuwargan rasa kakang gunung tanpa gunung. Ingkang kudune Werkudara wis ora ngampah marang saliring hardaning nepsu merga nggonku bakal golek kamuksuhan sejati. Nanging gandengene menungsa sing wujudane kaya dapurmu. Yen pancen bar netangi marang kasenopatine Werkudara ora ning kene papanipun nekter katidayan. Ayo gage yen kowe pengen miloro karo Werkudara, aku pilaranen ana ning aja ning sanggar pelanggatan. Metu njaba aku bakal ngukur sepira kekuatanmu. Wah, ladal. Kula trimen jalan kula tenggo wonten madhaing alun-alun Raden. Ayo metu dhisik monggo tak tututi. Ora guna nggonipun Kakang lawan Siadi bakal nggayuh kamuksuhan. Mongko nyatane wong kepengin mbayuh mati ingkang sampurna kudu bisa ngipatake blendenging hawa nepsu. Nanging kena ngopo Siadi isih kantarunku marang hawa nepsu ketitik. Siadi isih gampang duka ngladeni marang Bragalba. Aku tak takon karo kowe karo Gage Wangsulana. Iya Dimas. Wong kang bakal gayuh kanugrahan kuwi ora bakal luput kalawan ingkang winastan pacoban. Monggo kanugrahaning Pandhawa bakal entuk dalan gone manjing ana ing pati ingkang sampurna, manjing ana ing kamuksuhan. Mula tekane Bragalba kita anggap minangka dadi pacoban. Wong sing iso nglakoni pacoban kanthi tuntas lan rampung bakal cepak kanugrahane. Nah yen to wong kang ora iso nampa pacoban kanthi ikhlas tegese kanugrahane bakal luncat. Barep kakangku mesine wis ngerti marambah makaping-kaping Pandhawa entuk pacoban tundhone entuk kanugrahan. Semono uga Pandhawa gayuh kanugrahan mesti ora luput kelawan ingkang winastan pacoban. Monggo pacoban mawadat sabene luwih abot tinimbang kanugrahane. Iya Dimas. Sabanjure piye? Kowe ora usah melu-melu. Upama nandang dosa tak sandangi ning iki ingkang pungkasan nggonku bakal ngatokake marang hawa nepsuku marang Bragalba. Yen pancen Bragalba kae kena dikandhani ndak kone bali marang pertapan pamengkang jagat. Nah yen pancen berguguk ora gelem dikandhani yen to sepisan iki aku kudu ngetokake marang hawa nepsune Werkudara. Iya Dimas. Nanging tak jaluk aja gawe pepati. Wah, gumantung. Gumantung piye Yai? Gumantung Bragalba. Yen pancen mutha wadiri lan bakal gawe kasengsaraning Pandhawa, wajib tak singkirake. Monggo dheweke ngaku
Mbuh turase sapa ning isih ngaku ana sambung getih karo Kurawa. Tegese kuwi kecipratan angkara murkane gerangane. Mula ora pantes urip ana ing alam padang, wajibe dipateni. Yen nganti siap dimateni marang Bragalba, tegese bakal reget. Saliraning Siadi bakal nampa dosa. Wis tak kandhake ngarep dosa karo ora iku ora tak pasrahke barep. Dosa karo ora apa sing tak tindake ora tak pasrahke marang awakku lan ora tak kon ngarani wong liya. Ning tak pasrahke marang sing gawe jagat. Yen pancen patine Bragalba iki saya ngenteng-entengi nggonku manjing alam kamungsuhan. Yen perlu malah tak sengkake aja nganti kesuwen urip ning alam padang. Nanging yen to patine Bragalba iki nandhang dosa sing kudu tak sandhang. Ya wis tak lakonane. Kala becik bener luput aku sing gelem nyandang aja nganti ngembek karo dulur-dulurku kabeh. Iya Yayi, pun Kakang mungkari manut. Mungkari manut dadak kokean omongan. Wah. Yen Guneman aja ngejak Guneman karo aku menggoda kewirangan. Iya Dimas. Pun Kakang ngerti nadyan Siadi kuwi agal gruwal-gruwal. Nanging lamun to akeh kang padha mestani Werkudara luwih pinter tinimbangane Kuntadewa. Ora perkara nggon luwih pinter, wong pinter karo karo wong ketrima. Yen aku mbok anggap pinter, kowe iki wong sing ketrima. Iya Dimas, yo akeh wong pinter ning kurang ketrima, ning akeh wong bodho sing ketrima uripe. Wong pinter nganti direwangi meres keringet, angel gone sugih, ning akeh wong bodho mergo ketrima. Mung nyambut gawe sithik ketrima uripe dadi wong sugih kuwi pirang-pirang. Mula aja meri kabeh wis dipesthekke karo sing gawe jagat. Dimas Werkudara pancen bener kaya mengkono. Arjuna kula wonten maring adhawu. Mangsa boronge wangi-wangno kadang mopanenggak niki saken dawuh kembar kula wonten timbalan. Budhana kang padha sibengsun kundur kedaton kula namung paramadal pasilan niki. Pandher pasrah Mbah Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning parangkilan. Sausat kundur kedaton jelek saking dampar karo dapet gambaran gading kadheraken sangganing Palomban Cedi manggo ketanggung Jaka Paloro. Ingkang sampun ngambil patraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Naranata. Lamun katenon saking Mandra kaya tansah sesanti kamulyane. Oh, Tokok wonten dawuh. Milung dawuh Bos. Pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek? Nalika semana aku njujug ning Datulaya. Ning Kraton Ngamarta katon sepi sepen. Tumuli aku njujug ana ing sanggar pelanggatan merga saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan. Tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku. Napa Pandhawa lenggah teng sanggar pelanggatan? Yo, pancen bener mengkono. Mergo aku ngerti ento Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamungsuhan. Tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa. Tegese muspra tanpa guna nggone duwe gegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kaliyan Sri Prabu Darmakusuma? Wis Purwomadya wis tak aturake marang Sri Prabu Darmakusuma. Lan niyating Bragalba wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta. Wangsulanipun Sri Prabu Darmakusuma, sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah rak tenan ta. Aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba. Ning sing nanggapi mesti adi-adine. Raden Werkudara sinuwun. Yo, Raden Werkudara. Malah nalika semana Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arepmu dituwuh males lara wirang. Mergo aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap kowe cendenge Kurawa mesti kecipratan watak angkara Budi Candala. Mula kowe kudu tak sirnake saka lumahing bumi kureping langit. Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggalih Begawan Bragalba. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba.
Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarine dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun, Gop. 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak kala. Pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udian panah pabaratan. Critane wong-wong sing padha crita dok nalika semono akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacik. Mulane aku pengen nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? Modar tenan. Sing modar. Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektane Werkudara karo Janaka kuwi wis terbukti ya, Gok. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh. Perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Kurang digdaya apa Sang Matmasi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Gop. Aku iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku iki nek tingil-tingil tak srentek kok mesti Dapure ora. soalnya ora nggone. Ora waktunya. Ah iya. Ngono ya. Kandhanana, Gop. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng mriki niki nenggo Raden Werkudara pancen kepala nyata. Kusik sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok perkara mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebab apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsuh Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek Ambulan. lho. Nggo ngopo? Musung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti Sirna Mergalayu merga saka Raden Werkudara. nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada Rujak polo. Wah, nyemelangi. niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane Wong-wong niku ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Lho. Kuwi gada apa? Lho nyontono ngomong. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Binangun. nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana Swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana. ajeng mlumpat kali Ceng-ceng goleng jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijegal karo Tarka lan Sarka. niku tukang Satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring aprang. ora trima sukmane Malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarka kali Tarka niku. ngletak toponge uwal rambut kumrembyah jambak karo Raden Werkudara cek diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karo-karuan niku. Tulung! Kakang Prabu, kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok terus kuwi Cangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. cerat. Nggon cangkem Nggon cangkem sembret tekan kuping niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka gedhek. Kaya mbuka jaket niku lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudeng kuku Pancanaka bles. Gedhe mancur Diombe karo Raden Werkudara. Merga wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal, sikile sempal wis ora wujud. menungsa. Apa iya? Lha niku crita mang percaya wong lho niku crita napa ngono. Iki cangkemmu aja Patine Patih Ngastina. Nggih menika
Patih Udawa. Sangkune. Sangkune. Kleru ya. Patih sangkune lu maune ngece-ece kok. Kaya ora iso mati. Mergo awake keborean lenga minyak angin. Lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok sangkune ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancalaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwundarawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang yo apa? Medi Cantaka. Medi Cantaka yo. Cilik-cilik. Karang cah saiki iki nek dinehi basa ngono malah radong ya lho. Radong. Dadi kudu dicethake. Sogok silike. Bules ngaku Pancalaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku kayak artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing Wani perang. kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, Tugel karo Raden Janaka panahe. Yes. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Saya ora ana sing nanggap. Ah iya. Karo Bagong takon bapa. Karo Bagong gugat. Ah iya. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka musti Kyai Pasopati panah sing wujude pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna monggo niku kakange dhewe. Jedhek. Prabu Karna kena gurune Tyes niku mboten tugel gurune ning pedhot. lah iya Ha cagak biasa ngono kae. ah iya Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ah bareng Prabu Karna ndeprok jlek gulune glinding mati kuwi pokoke Bratayuda niku werna-werna asline critane apik-apik ngoten ya mirada larang ah iya mergo ya rekoso tenan wong perang terus to Gek ah iya nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel mboten sah mengke bangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi kula sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita dengkul mlocot apa bangke aku kalah mboten perkara sampeyan kalah nek ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putega aja ngiyas karo aku aja ngempukke banyu ngatuske aja ngatuske banyu ngempukke watu tontonan Brakalba kalah karo Janaka karo Werkudara trima kukut oh lah tak amini tenan nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngatos-atos tenan ngatos-atos ra pethoke Werkudara nggih ngatos-atos dia Paranggul mungging ayuda bawatnya bentar kebabangnya mungging ngaloka Satrio klemak-klemek
midak kapuk ora pendek suwe. Kadangi Taruna Raden Werkudara getih wedi mati. Buktine nanging adine sing diajake ning Pabaratan. Ora perkara Kakang Mas Wijiring getih wedi mati. Nanging iman-iman astane Kakang Mas yen nganti kergetan getih pandhita ingkang kaya kowe Bragalba. Babu arep apa? Wektu dina iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang. Sedane ayangku para sata Kurawa dasare aku entuk dawuh para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa. Mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadani. Mula cobanen Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka keduga kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi lawar kene marganing patimu Bragalba. Padha. Andani ngeyel aku wis rasana. Lah iya bro le perang Ratu Gustimu gleleng ngantem Janaka dies Janaka ngletak candha wae blanting ning lemah bres lena pangendane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel jambak rambutnya geret antil meneh ketemu meneh. Ah iya. Terus Trandara Janaka diantem diak nonton niku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ah iya. Sing kedua iki wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ah iya. Manten jas saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane mak klothak. Sonjeng kelang mati genah. Mbok ya wis pendem apa ya? Aja. Burung karuan nek mati kok mbok ya dielingke. Mah aku nek ngono kolang kaling gap. Lah iya lah piye Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung nganget. Monggo Gusti kula aturi emut. Eling emut-emut Gusti. Kula aturi emut panjenengan Narendra sumbare utawa nanya Brahmana sumbare petacia-cia kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok ngletani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tak takon. Tiba kantep bayu atmaja ngelingana risang. Ngelingana risang Satriya Wiratantama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku. Ya sembur. Kok nur. Si Janaka tuangane dia ngantem sirahku kok jengkel uga. Lah nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Pripun? Sampeyan ajeng maju malih. Kok aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung pengapit. Siung pengapit yo. Janaka tak tamani siung pengapit ora ngletak aja tuntang Begawan Bragalba. Oh. Duwe siung kok lho. Wah, lampuh. Janaka tak cokot mati. Merga siung. Merga siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju, tak cokot bapak pisan mati. Mesti mati. Mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima, nek kula maju, tak cokot mati. mesti mati. Mesti mati. Sedewa maju, tak cokot mati. Puntadewa maju, tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta, tak cokot mati.
nek ana prajurit sing maju tak cokot mati nek ana telek tak cok ora telek barang kok nyokot ora apa-apa kare dicokoti lho sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh kaya sak kepenake dhewe mikira tamanane sing mawit nggih ngatos-atos lho yo gini Kakang Mas nembe sepisan menika kula rumaos kewirangan ing atasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalba mawon kula kenging dipun cokot jangga kula dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas menapa sampun boten gadah daya piandel teka mayar sanget kula kawan kelan purung pendhita namipun Kala Pragalba menika Kakang Mas wah minggir wonten dawuh seminggir inggih kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalba menika amer ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Pragalba nyedhau kene. Uncali tungkak raimu ora pecah. Aja tundang werbu lho. Aduh. Aduh. Aduh jagat iki aduh. Mate. Wah. Kok nun. Piye kok? Mboten ngerti sampean parani biaya ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye? Raden Werkudara teka sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendang bres. Lah milung modar. Mati piye? Oh genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Lho, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu ngoten nika. Bondo nyemelangi nesu. Lha aku bilang sik urip iki modar ora kowe. Aku mung cecak ijo kono pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, sel. Sel. Musuh Werkudara ora entuk papan gunake siung pengapit. Kekalih mundur mengsah Begawan Bragalba sanalika semanten sigra murka Sang Puntadewa ing pangajaparsa meper mubal babaling kanepson parandene bawane tasih wujud titah sewantah wujuding manungsa ing kedon nganina lali salah apes lawan mati
ngundha dhateng raos benter ing mapan wonten lenging penggalih. Saya panas penggaling Sang Puntadewa. Teman jalari mekaring Sang Puntadewa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Lah kok dadi kaya ngene kahananku ing mestine kudu bisa meper mubal babaling kanepson. Lah mergo saka polkal gawene Brahmana kala Bragalba nganti wujud kaya ngene. Adiku loro padha mundur. Ayo yen kowe arep kepengin nyoba karo Nalindra Ngamarta, aku wis wujud kaya ngene Bragalba. Kowe arep bangga piye legane ngatiku Bragalba? Kepiye nek wis ngene iki? Aduh. Mati aku sinuwun aku nyuwun kewelasan. Aku njaluk urip. Ora bakal gawe mati. Sinuwun Darma Kusuma duka. Aku ya weruh gedhe banget butane. Wes meh sundul gayoran kono. Wedan kok. Tidak mati lho. Mati. Gedhe banget ya. Engko gak rene kok. Aku ngentut, Mbok. Mula kok tangker. Mbok ganti kabehke ora dicenten kok. Jijiki ora. Isin apa digotong lho? Ya. Janaka adikku cah bagus ingkang mestine ora kaya ngene kahananing pun kakang ning merga ora bisa meper mubal babaling kanepson wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene. Lah kok dadi apa jebul mrucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kaliyan para Pandhawa. Nggone wis nyaketi dina kamuksuan.
ning lakok abot temen godhane merga saka pokal gawene Bragalba nganti kudu aku wisuk marang gedhe mungsuh saka pamengkang jagat Kangalan Bragalba Werkudara Janaka adimu kembar gendongen ayo kowe karo aku takon kelawan Sang Asih Prana kahanane Pandhawa lha dadi kaya ngene njaluk pengadilan marang kersaning Sang Hyang Mahardi Kengrat Werkudara bidal saking Karang Kadempel sampeyan boten kepareng medhar pangandikan ning kula waspaosaken pasuryanipun kok benten karena adat ingkang sampun katingal rengu pasuryanipun Ndara Janaka enten apa Gus nggih Ndara wonten apa kok ketingalipun boten rena penggalipun sajaipun wonten ingkang dipun raosaken den dipun ngendikaken kaliyan para Panakawan. Enten apa, Gus? Kula aturi paring pangandikan. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Sepira kluputaning Janaka. Sasuwening Kakang Semar momong kelawan Arjuna. Aku nyuwun pangapura ya Kakang. Lah nek ora kaya adat sabene sampeyan iku ndadak ngendikake kaya ngono. Kakang Semar marmane aku mraktu ning Karang Kadempel ngemban dawuh timbalaning Koko Prabu Darmakusuma yen to bakal nganti marang Kakang Semar lan luwih pigati Arjuna bakal nyuwun pamit kelawan Kakang Badranaya sepisan meneh aku ngaturake panuwun Kakang dene saksuwene Janaka gumelar ning jagat wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang Kakang Semar ora kendhat nggone tansah anuduhake sarta amrenahake uripe Janaka sakemah samangka Arjuna kaya wis purna kewajibane urip ana ing alam padhang Koko Prabu Darmakusuma wis pikantuk sasmitaning jawata bilih Pandhawa yen to Pandhawa wis nyaketi marang dina kamukswane mula aja nganti nggondheli marang lakune Janaka ora lega rasane atiku yen durung ana wiyosing pangandikaning Kakang Semar ngapura saking keluputane Arjuna supaya luwih gampang nggonku bakal sowan marang pangenaning Gusti Kakang Badranaya lan sarta midhanget pangandikanipun ingkang bendara nenggih Raden Janaka sakoleng mangke nyat saking palenggan datan paring pangandikan amung ngrukepi padaning risang Arjuna kula mboten iso matur Den sampeyan ampun ngendika kaya ngoten niki kabeh wis kewajiban kula sing jeneng menungsa menika mboten lono kula percaya anane ana niku mengke bakale ora ana saka ora ana bakale ana merga donya niku mung werna kalih bungah susah bejo cilaka sugih miskin seneng ora seneng mung werna loro saka ora ana dadi ana saka ana dadi ora ana iya Kakang Semar nggih saksuwene kula nderekke sampean sing kula nderekke sakehing bendara niku sing paling suwe ming para Pandhawa Gus kula ya wis kewewegen urip ning jagat
Kula wis kewowogen mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kula nderek ndara. Kula nderek Gus. Kowe melu ra kok? Aku sesuk wae. Melu to kok padha-padha li sabaya mati. Aku sing ditanggungan. Yang ku hamil. Wah. Senanangan. Omongane ora iki senengane diapusi ngene do percaya. Kula ndara-ndara. Ora urung yo melu yo. Dina samengko aku bakal sowan marang ngersaning Sang Asih Prana. Kelawan Koko Prabu apa dene Kakang Mas Jodipati lan kadangku kula sedya. Ingkang wigati namung bakal nyuwun pituduh bakal menyang endi papan ingkang prayoga. Nggone para Pandhawa bakal manjing marang alam kamuksuhan Kakang Semar. Kula ya tak nanjihke karo Kulon Bathara Wenang. Kula niki pripun sesuk kula niku kaya ngapa? Kula niku sesuk kudu kepiye? Niku kula ya durung iso ngerteni. Upama kudu bareng kali Pandhawa kula ya ikhlas dene ora ya ajeng kula lakoni, Ndara. Palugon lagune nglegas lho kita linuting kidung kadung kadereng omong mangun manah rahayu lha pripun lah jarene nderekke kemroko lah kok malah tindake nasak mangsuli papan ingkang wis taun-taun kepengker niki rak Tegal Kurusetra to. Iya Kakang Semar nggih. Mergo disiram nganggo bathang. Disiram nganggo gethihe pirang-pirang perjurit nganti ingkang biyen wujute. Kaya dene wujuding segara wedhi lah kok sakniki katon subur kados mekaten. Teng pundi-pundi enten gumuk cilik-cilik. Nika nek disawang dudu gumuk nanging pancen nika tumpukaning bathang menungsa. Iya Kakang Semar nggih. Sing dadi kawigatenku mung wujuding gumuk ngarep aku iki ingkang gedhe tinimbang liya-liyane. Saka pangrasaku iki dudu gumuk sabaene Kakang. Lah pripun to? Ndak sawang cat katon cat ora. Kakang iki dayane apa? Diusap lisah jayeng katon Ndara. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pono paningaling Sang Arjuna mulat gumuk sak ngajenging risang pamadya nggih jemeneng katingali inggil tinimbang sanesipun dupi usap lisah jayeng katon etraning Sang Arjuna katoning mriku bangsaning para baju barat jim setan ingkang kapandhegan Ditya Kalajara dengan jarah rayah bathanging prajurit ingkang tasih saged dipun tedha dening sanggaring para baju barat mulat risang Arjuna sigra musti Kyai Pasopati linepasaken wani tumanduk madaning gumuk temah bubar sarsana ora karo-karuan salam tunjang rebut ducung sanggaring para berkasahan wau.
Kakang Semar mrisa nggih bangsaning baju barat ingkang samya nedha batanging tiyang-tiyang ing tasih mapan wonten Tegal Kurukasitra. wah Lah kok bubar maut ketiban Kyai Pasopati. Iki ngandadekake Kurusitra katon sangar lan katon angker. Wekasan ora ana titah ingkang wani mlebu jroning Tegal Kurukasitra. Kakang Tegal Kurukasitra saiki wis katon padhang. Srana dadi bani Kyai Pasopati. Kabeh ingkang durung entuk dalan padhang wis bali marang asal mula-mulanira Kakang. Diteruske le tindak ndara ndak kelangan lacak kala ingkang ngraka Prabu Darma Kusuma ning ngraka Ndara Werkudara. Iya Kakang Nayantaka ayo anak mojo ning kengkeri Kakang. Gelar pandhan munsar non lir kekonan sureng sorotetan badan Mas Tunama Sidam sekaring bawuna langgeng Darma Kusuma sowan ning ngarsa ulun nanging pagene ya dene jeneng kita ora ngracut marang kamurkan teka isih wujud ing yaksa ingkang ngaluhur ing mengkono apa ta sababe kula wayah ulun ya merga saka nggonku ora nrimakake sarta isih ana rasa nggonku kagul kogelan ing atase Jawata wis paring sabda paring sasmita yen dina samengko anyaketi marang kamukswaning para Pandhawa nanging sabab apa lha kok dadi negara Ngamarta ketekan Brahmana ingkang wujud Resi Bragalba ingkang satemah gawe muntap atine putumu Puntadewa nggih mara racuten siramen nganggo tirtaning kesabaran saiki apa lumaku ana ing negara Ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa kene bakal angadepi marang dina kamukswan nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal-babaling nafsu malah sira kulub Darma Kusuma ingkang mestine bisa ngendhakake marang karmukaning kadang-kadangmu ya kuwi Werkudara lan Arjuna teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi lupiya ingkang ora prayoga marang adi-adimu Kulub Puntadewa mara diage racuten kamurkan kita yen to nganti suwen nggon kita ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal nggayuh kasuwargan nggih Darma Kusuma. Mopang
pangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong ler bubu sing kene panca babetoking ayam wana mrak mangwoking bagagan Sekaring bawana langgeng Puntadewa wonten timbalane ngadhawuh ulun ngerti apa kang dadi sedya kita dene kita swanun ning kayiwangan ngundharandir bawana sayekti amung kepengin angrantu kelawan dawuh timbalan ulun nggone para Pandhawa nyaketi kelawan dina kamuksuhan inggih pukulun mugi kepareng ambabarana dhateng wayahipun Darma Kusuma kedah kados pundi lampah ingkang kedah kula tindakaken punta sakadang namung sendika ndederek punta wonten timbalan apa ingkang wis tinampa lumantar sasmita impen ingkang nalika semana kita lakoni jroning kita mahasing asamu nyemurupi kelawan kadang-kadang kita papat cacahe ingkang nalika jroning pasumpenan pinethuk kreta ingkang mawa cahya tinarik kuda cacah 100 nalika semana kita ing pribadi ora nitih jroning kreta tumuli kadangmu papat mumbul ngawiyat ilang saka ing paninggal sayekti kabeh mau wis pinangka dadi pratandha ulun jarwani yonggir apa to sababe dene mengkono sasmita ingkang tinampa dening wayah ulun Puntadewa kabeh mau mbora bakal geseh sarta mboya bakal luput kelawan ingkang winastan pustaka jamus nyang jimat kelima sada mangertiya sayekti ora sadengah nalindra ingkang kuat sarta sembodo angrasuk pustaka jamus kelima sada minangka pusaka kejaba amung nalindra ngamarta yaiku Puntadewa jeneng kita sabab kondhang kaluka sarta wis pinesti dening panguwasaning para Jawata amung nalindra ingkang aludira seta siji ingkang gumlaruning jagat amung jeneng para kulub Darma Kusuma jumbuh lawan wujud ing pustaka jamus kelima sada ingkang sanyata amung wujud druwang putih ingkang tanpa cacat iku mau jumbuh lawan ludira kita mekaten pukulun wondene kewajiban kita kudu bisa nyurasa surasaning tulis ingkang mapan jroning pustaka jamus kelima sada kita ingkang darbi kewajiban bisa ambabar tulis ingkang mapan ana ing telenging pustaka jamus kelima sada mula ora jeneng mokal lamun sejatine kasuwargan kita kelawan kadang kita papat kuwi adoh parane lan adoh puruke Puntadewa nyaklangening kalangguan aglar pandan moncal tinonir kekonang surung sorotetan padang kasor lan pacarit purnameng kekono dasari mongso katiga mugi kemarung ami terang pukulun kados menapa lan menapa to sababipun dene paduka paring dawuh mekaten
Puntadewa, aja kaget lamun saknyatane kita isih kudu ngliwati pirang-pirang jaman supaya kita bisa mbabar surasa ing ngemapan ning pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Dene kadang kita ing wis menehi kamukten ingkang wis paring derajat pangkat lawan jeneng kita lan kamulyan lawan Puntadewa ya kuwi Werkudara Janaka Nekula Sedewa. Wis pinesti marang kodrating Wang Manon, wis nyaketi marang dina kamukswane dene jeneng kita kudu isih nglakoni laku utawa prihatin bisa nemokake sawijining titahing Bathara ingkang bisa nyurasa tulising pustaka Jamus Lima Sada kula. Danipun Kakang Arjuna wonten dawuh Prabu untuk dalaning kasuwargan dinipun Kakang isih duwe kewajiban ingkang ora enteng. Barep kakangku nalika jroning sanggar pelagatan kowe dawuh wong urip kuwi mung werna telu, lair, netepi kewajiban, pungkasane mati. Mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung nggone netepi kewajiban. Ning barep durung iso ngrampungke kewajiban sing tatak sing tangguh. Wah, kewajibanmu rampungno dhisik. Kowe mesti ketemu adi-adimu ning lawanging kasuwargan. Kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep. Wangkara kinggeler manguswa kang layon denya ilang kang manise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani kula pripun kula kula terus kudu pripun yen to kula nyumurupi lakon sing kaya ngeten niki sampeyan prisa piyambak. Semar niku ora iso pisah kalih Pandhawa. Niki ndara-ndara kula lek kula ngetutke sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Nyatane sakmangke sampun dados satriya ingkang pepethingan, satriya ingkang pancen nggoregake jagat ning bareng tekan kamukswane kok kula ora disenggol, kula ora dijawil. Terus kula niki kudu pripun le napaki urip kula? Ismaya sayektine kita pancen mboya bakal bisa pisah lan para Pandhawa. Ngerti yo? Atmaja kita nala garing Petruk kelawan Bagong uga kudu bareng bali marang Kasedan Jati mapan ning kasuwargan. Bareng kalawan Pandhawa catur Werkudara Janaka lan kembar. Nanging tumrap jeneng kita ulun jarwani laku kita sak teruse. Kita bakal manjing ana ing alam baka utawa ing alam mantara, nanging kita ora dikeparengake manjing kasuwargan sebab kita bakal tumimbal lair meneh ana ing jagat. Wong dene lair kita ana ing jagat bisa ora nedya sarta ora bareng kelawan atmaja kita nanging bareng kelawan kadang kita tuwa ya kuwi Catugara ya Cedya Mantri. Mbok apa besok ingkang kita lakoni jroning jagat lan kewajiban apa ingkang bakal kita ayahi jroning jana luka ulun boya bisa ngandharake saiki nanging ing wigati ulun wis njarwakake mungguh laku kita sak teruse Semar. Matur nuwun matur.
usah sinuwun Semar. Aku ora bakal duwe rowang ana ing jagat. Sedulurku papat disiki Untadewa. Saiki Kakang Semar saat majane uga kudu pisah karo Untadewa. Ampun dinggo muwun. Ampun dinggo nangis. Mengke ndak dikira sampeyan iku Nalindra sing ringkih batine, sing tetek, sing tangguh. Lha kewajibane dirampungke, Ndara. Nek tumrap kula malah sampeyan iku piyayi sing ketrima uripe, ketrima sugenge. Ketitik ingkang rayi pun mapan badhe mapan ing kasuwargan. Sampeyan isih diparingi kewajiban karo sing gawe jagat. Tegese sing gawe jagat niku percaya karo sampeyan. Tegese sing gawe urip niku percaya karo sampeyan. Ora eneng wong sing dipercaya karo sing gawe urip supaya iso nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Lima Sada. Ngoten. Manggedhekke penggali sampeyan. Manggedhekke ati sampeyan. Mboten sah bingung. Bonto. Napa-napa niku waton dilakoni kanthi tewajuh. Undu-unduane mesti becik sinuwun. Ismaya, kula wonten dawuh. Para mundura kene. Nggih, ngestakaken dawuh. Werkudara. Benak kakek kuwi Arjuna wonten paring dawuh. menak kula Sedewa Wonten timbalan. Inggih wonten timbalan. kita Pandhawa catur lan Panakawan papat ulun paringi titiyang ingkang bakalan njuru mlaku kita marang kasuwargan jati wujude Garuda. Yo Garuda iki mengko ingkang bakal nuduhake dalan sarta dados titiyan kita manjing ana ing kasuwargan jati Werkudara. Kita ingkang ulun paringi dawuh lamun kita ingkang pantes kinarya titiyaning Pandhawa catur lan Panakawan supaya nuduhake laku ingkang pratana ing kasuwargan kaya wis rampung telas tulising para Pandhawa catur lan Panakawan nggone urip ning alam padhang. Mara gagih kantinen wayah ulun manjing ana ing swarga nur kastuba Garuda Winanta niki ngestaken dawuh paduka ya. Ulun pepes bayu kang tapis kula sampun boten gadhahi kegiatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjing kasuwargan. Unta ulun bakal nuduhake marga supaya kita bisa prateng sarta pinanggih kelawan jalmaning ditaswanta ingkang bakal bisa nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Lima Sada. Mara mlaku mangetan bener aja minggok lamun kita durung pinanggih wujuding gunung ingkang pucuke angganda arum. Wujuding gunung ingkang pucuke angganda arum utawa winastan Sitiwangi. Nggih. Jumandaka ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladi gening nglakoni tapa brata nganti sapurnaning umur kita lan ulun percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sapucuking gunung mau sayekti bakal ana dalan nggon kita bakal pinanggih kelawan titahing Bathara ingkang bisa nyurasa jroning pustaka Jamus Lima Sada. Kula nyuwun pamit pukulun.
Widi Sang Darma Kusuma. Nadyan jagat wis ganti alam. Wis datan kocap negari Ngastina. Wis datan rinaosan wujud negari Ngamarta paranggitase meger-meger. Sang Darma Kusuma ngene palampah tapa datan ngobah datan musik nganti kaya pratima kencana. Rikma ingkang wis wujud pethak ngalembreh dumugi wonten ing siti. Parandetase ketingal cayaning Narendra Ngamarta sumunar nganti kaya golek kencana. Mulat ingkang Rama Sang Hyang Bathara Darma datan Wantara nyumurupi kawontenanipun ingkang putra sigra tumiyup saking dirgantara njugaraken ingkang alambah tapa. Mboten nginten babar pisan. Paduka Rama pukulun ingkang rawuh wonten ing Pesanggran Teja kinurung wonten ing pucaking Gunung Madyakanda. Punta sayekti wiwit kita budal alaku tapa ning pucaking Gunung Madyakanda. Ulun ingkang tansah tutwuntat kelawan laku jantra kita ya mung ulun sesinglon. Wujuding sono kelangenan kita Puntadewa. Aduh pukulun mboten nginten bilih paduka ingkang sesinglon wujud sono ingkang sansang ngetutaken dhateng lampah kula Puntadewa wonten timbalan sayekti iki wis ganti jaman negara Ngamarta lan Ngastina wis ora kinucap maneh nanging samengko oning nuswa Jawa wis ketekang para priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Moronggir rungokno dawuh ngulun oning wetan bener ngalor ngetan parane ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah. Papan panembah mau kinarya manembah dening para wong-wong kang padha ndherekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning nuswa Jawa. Marasa wanana ndedhe pleya marang kraton Demak Bintara. Ulun percaya lamun ana sawijining pranata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulanira Puntadewa. Kati langit mambang andhap pasulan upamaneka om lintang tulya kusumayana sumawur nyuwun
papatanipun ingkang rayi pun Sultan Jimbun Diagung Pangaksum Rama para kadang-kadang kula wali songo ing sampun kepareng lenggah madaning pendhapi ing Kraton Demak mugi andadosna ing kawuningan madaning perembagan menika tanah sanes kejawi amung anggenipun ngrembak perkawis sangganipun para pepunden kula para wali anggenipun yasa inggih menika papan panembah ingkang wujud masjid ing mapan wonten ing Demak mugi samangke kepareng hamba barono kedah kados pundi rampatan ingkang langkung prayogi samangke kula aturaken dhateng Kanjeng Sunan Bonang ing menika dados pinisepuhing para wali nuwun sewu Yayi Sultan Jimbun inggih wonten dawuh Njeng Sunan menawi saking pamrayogi kula sampun ngantos kula piyambak ingkang katimbalan supados munjuk atur amargi petangan tuwin pemanggihipun para kadang-kadang wali ingkang sami mapan wonten ing telenging pelataran kedaton ing Demak mriki kathah ingkang badhe dipun njagaken kersa paduka Kanjeng Sultan Jimbun ing mekaten monggo kula triyandangu setunggal mbaka setunggal menika langkung prayogi amargi tumrap kula masjid menika mboten kula piyambak ingkang badhe ayasa masjid menika mangke kinarya papan panembahing para kawula para santri ingkang sampun sami ngrasuk agami pungkasan ing benjeranipun Njeng Sunan Bonang ingkang langkung sepuh ing mesthipun paring dawuh wonten ing parapatan agung menika sakmangke para kadang-kadang kula Sunan sanesipun kantun nenggo pangandika paduka Njeng Sunan Bonang sasampunipun paring dawuh tumuntun badhe kula dangu mbaka setunggal menggah menapa ingkang dados ideping pemanggih para wali-wali pepunden kula para ulah agama ing sami mapan wonten ing negari Demak Bintoro menika Njeng Sunan ana wujuding santri negara ing Demak Bintoro ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nuwun amet pasang kaliman tabi Njeng Sultan menawi wonten lepatipun ingkang ngabdi Diagung Pangaksami mugi andadosna ing kawuningan geger para santri ingkang mapan wonten ing Demak Bintoro krana sami muningali wonten satunggiling priyantun ingkang ngalampah tapa pepe wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintoro nitik dhateng pasuryanipun ingkang sampun kumel sampun kuceng kula saged ngrahita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintoro kula semanggaken dhateng paduka sembahan kula Njeng Sultan Jimbun sumangganipun badhe murba wasesa dhateng titah ingkang wantun tapa pepe wonten tengahing ringin kurung negaring Demak Bintoro Njeng Sultan bumi goncang kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Njeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah tapa pepu wonten alun-alun negari Demak Bintoro kula kinten mboten wonten sanes kejamin namung Yayi Njeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang wantun tapa petri kula semanggaken paduka Njeng Sunan Kalijaga lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayo ana tanah kolong ing
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun mangapunten, kula mboten wana menapa sampun paduka ngendikaaken. Menawi dipun keparengaken kula badhe nupriksa panjenengan menika sinten. Teka busana ingkang paduka agem mboten sami kaliyan ingkang kula rasuk. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negaring Demak Bintoro. Wonten sudi mestani dhateng kula menika pun Kalijaga. Paduka Raden Kalijaga mboten mawi Raden Jinuwun. Nuwun sewu. Kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten. Panjenengan menika tilas Nalendra. Inggih. Namung negari kula sampun kepengker tebih. Malah sakmangke sampun boten saged dipun kocapaken dhateng sinten kemawon. Krana dangunipun anggil kula nilar praja kula ingkang minastan negari Ngamarta. Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa. Gusti Kalijaga. Nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedah sowan wonten negaring Demak Bintoro wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken kaliyan Nalendra ing Demak Bintoro. Krana kula mboten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa. Awit kula tasih nggadahi kewajibanipun menapa? Kula menika nggadahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada. Pusaka menika namung rupi druwang pethak ingkang tanpa tulis. Monggo kula kadhawan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau dosa ngulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sakmangke saged birat pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewowoken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkahing menungsa. Kula kepengin nenggalo pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun Puntadewa, menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding Pustaka Jamus Klima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Winten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyuwasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Namung kemawon syarat srananipun wonten. Syarat srananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkung miyek. Sesuci lair lan batosipun amasuh sarandunging hangga supados sakmangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon. Mekaten Sang Kalijaga ingkang mangka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sakmangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan. Wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga. Pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Karawelang. Pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek. Menapa saged kula suwun monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi.
wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngarsa agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandhing kanggo supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandhing badan inggih kula aturi sesuci anut kapitadosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tenggo wonten ing sak pempengeripun Masjid Demak Bintara menika Sang Puntadewa ngestakaken dawuh